Lagi monitor semuanya. Nunggu Kisma Channel. Recondition Estri Audio. Bapaknya Cio, bapaknya Ibam, bapaknya Dinda, mangga. Rasa kula salah beli nurut bingung tua, bengin kula maksa karena urip sengsara. Kula rela biang lunga mentaiwa ngadepi rintangan sing dadi penghalang. Mas Rotas lagi monitor sekabeannya jadian ya kading. Tapi kian kula rasane ora betah, tetep bae inget ora bisa dibuang. Hati sun kesiksa kudu ngomong apa, nahaning larani lan uga pahite. Rasa kula salah beli nurut ning wong tua. Nongol Kisma spesial panitia batik. Rekan-rekan dari Bapak Hajat, terima kasih Pak banyak. Hajat, iya Pak Hajat Agung. Oh, eta. Mangga Pak Hajat. Tok isin dua Pak Hajat. Isin-isin. Oh iya. Pak Hajat. Era luar isi. Batin kaya kesiksa, udan banyu mata, garap tulung ning sapa, sambate ning sapa. Mangga Pak. Kula wis pengen balik, tapi ora bisa. Najan kangen ning omah, uga keluarga. Batin sun nangis, hati nangsa. Tapi kian kula rasane ora betah, tetep bae inget ora bisa dibuang. Batin sun kesiksa kudu ngomong apa, nahaning larani lan uga pahite. Rasa kula salah beli nurut ning wong tua. Pak Hajat deui. Mangga Pak. Pak Hajat. Terus aduh. Bapak mangga. Bapak nasahain Amina. Bapak. Bapak Dinda. Batin kaya kesiksa, udan banyu mata, garap tulung ning sapa, sambate ning sapa. Sambate ning Bapak Hajat, Ya, Bapak Tarkam lan bapaknya Cio. rongokaken. Iya. Kula wis pengen balik, tapi ora bisa. Najan kangen ning omah, uga keluarga. Batin sun nangis, hati nangsa. Tapi kian kula